ana tulis yang widi yen wong sabar lan rimo kinanjarto wa umure suke kadang lawan mitra kinaja ing sasama yen lagi lara wong iku gampang gone antuk tombo ana tongeng entik-entik si panungga paten ana penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama ojo di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan
para rawuh sedaya kemawon. Menika wau pagelaran jaranan pegon Turonggo Asri Budoyo ingkang makarya sesarengan kalian campur sari laras gumelar saking Sidoarjo. Purwawadya lan Masana sampun kaleksanan kanthi kalis ing rubeda nir ing Sambigala. Sesanti Jaya Jaya Wijayanti Hayu Rahayu Niskala. Mbak Tari, ini tadi sudah selesai pertunjukan pada malam hari ini. Ya, tak lupa kita ucapkan syukur. Kemudian terima kasih ya, alhamdulillah. Terima kasih kepada dukungan dari Bapak Lurah. Kepala Desa, Bapak Lurah Kali Pecabian, ingkang sampun sudah mendukung dan mensupport acara pada malam.